Bangga lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 9. Elizabeth ngentekake sebagian besar wengi ing kamar Mbak Yune lan esuke dheweke seneng amarga bisa menehi kabar sing cukup apik kanggo pitakon saka Pak Bingley sing teka luwih dhisik liwat pelayan. Lan sawise kuwi saka loro wanita elegan sing ngunjungi sedulure. Sanadyan wis ana perbaikan, dheweke tetep njaluk supaya dikirim layang menyang Longbourn supaya ibune teka ndeleng Jane lan gawe penilaian dhewe. Surat kuwi langsung dikirim lan ora suwe banjur dituruti. Bu Bennet bareng karo loro anak wadon sing paling enom tekan Netherfield sawise sarapan rampung. Yen dheweke nemokake Jane ana ing kahanan sing mbebayani, mesine Bu Bennet bakal sedih banget. Nanging amarga dheweke weruh yen lorone ora mbebayani, dheweke malah ora kepengin Jane cepet mari amarga yen wis mari mesti bakal bali saka Netherfield. Mula dheweke ora gelem ngrungokake usul supaya Jane digawa mulih. Lan tukang obat sing teka ing wektu sing padha uga nyaranake kuwi. Sakwise lungguh sedhela karo Jane, nalika Mbak Yu Bingley ngajak, ibu lan telu anak wadon kuwi banjur mlebu menyang ruang sarapan. Bingley nyambut dheweke kanthi pengarep-arep yen Bu Bennet ora nemokake Jane luwih parah tinimbang sing dikira. Temenan luwih parah, Pak, wangsulane. Dheweke lara banget nganti ora bisa dipindah. Pak Jones kandha ora kena digawa. Mula kita kudu ngrepoti panjenengan luwih suwe maneh. Dipindah, bengoke Bingley. Ora kena dipikir kaya ngono. Sedulurku mesti ora bakal setuju. Panjenengan bisa yakin, Bu, ujare Mbak Yu Bingley kanthi sopan nanging adem. Yen Mbak Yu Bennet bakal oleh perhatian sing paling apik sajrone dheweke manggon ing kene. Bu Bennet banjur matur nuwun kanthi kebacut. Yen ora ana kanca sing apik kaya panjenengan, aku ora ngerti apa sing bakal kelakon marang dheweke. Amarga Jane lara banget lan nandhang sangsara, sanadyan kanthi sabar banget. Lan kuwi pancen watake, amarga tanpa kecuali dheweke nduweni sifat paling lembut sing tau tak temoni. Aku kerep kandha marang anak-anakku liyane yen dheweke ora ana apa-apane dibandingake karo Jane. Panjenengan nduweni kamar sing apik banget ing kene, Pak Bingley, lan pemandangan sing nyenengake ing dalan krikil kuwi. Aku ora ngerti ana panggonan desa sing luwih apik tinimbang Netherfield. Mugi panjenengan ora cepat-cepat ninggalake panggonan iki, sanadyan kontak panjenengan mung sedhela. Apa wae sing tak lakoni mesti cepet wangsulane. Mula, yen aku mutusake ninggalake Netherfield, aku bisa wae wis lunga mung sajrone 5 menit. Nanging saiki aku nganggep aku wis tetep ing kene. Kuwi pancen kaya sing tak kira saka panjenengan, ujare Elizabeth. Saiki kowe wiwit ngerti aku ya, ujare dheweke karo noleh marang Elizabeth. Oh iya, aku ngerti panjenengan kanthi sempurna. Aku kepengin nganggep kuwi minangka pujian, nanging yen aku gampang banget diwaca, kuwi malah rada nyedihake. Kuwi gumantung kahanane. Ora mesti watak sing rumit lan jero kuwi luwih apik tinimbang watak kaya panjenengan. Lizzie, bengoke ibune. Elinga kowe ana ning endi? Aja sembarangan ngomong kaya biasane nang omah. Aku durung ngerti sadurunge, ujare Bingley maneh, yen panjenengan seneng nyinaoni watak, kuwi mesti nyenengake. Iya, nanging watak sing rumit kuwi luwih nyenengake. Paling ora nduweni kauntungan kuwi. Ing desa, ujare Darcy. Biasane ora akeh sing bisa dadi bahan sinau kaya ngono. Ing lingkungan desa, wong-wong sing ditemoni winates lan ora owah-owah. Nanging wong-wong kuwi dhewe asring owah-owah. Mula mesti ana sing anyar kanggo diamati saben waktu. Iya, mesti wae, ujare Bu Bennet, rada nesu amarga cara dheweke ngomong babagan lingkungan desa. Aku njamin yang ing desa uga akeh ana perkara sing kelakon kaya ing kutha. Kabeh padha kaget. Lan Darcy sawise ndeleng dheweke sedhela, banjur meneng wae lan noleh. Bu Bennet sing rumangsa wis menang, nerusake kanthi rasa bangga. Miturutku, London ora nduweni kauntungan gedhe tinimbang desa, kejaba toko-toko lan panggonan umum. Desa kuwi luwih nyenengake, ya to Pak Bingley? Nalika aku ana ing desa, wangsulane, aku ora kepengin lunga, lan nalika ana ing kutha meh padha ae. Loro-lorone nduweni kauntungan, lan aku bisa seneng ing ndi wae. Iya,
Kuwi amerga watak panjenengan apik. Nanging bapak kuwi ujare nalika ndeleng Darcy. Kayane nganggep desa ora ana apa-apane. Sejatine Bu, panjenengan kliru, ujare Elizabeth, kanthi isin amerga ibune. Panjenengan salah nangkep maksude Pak Darcy. Dheweke mau maksud yen ing desa ora ana macem-macem wong kaya ing kutha, lan kuwi pancen bener. Mesti nak ora ana sing ngomong kaya ngono. Nanging babagan ora ketemu wong akeh ing kene, aku kira ora akeh lingkungan sing luwih gedhe. Aku ngerti kita kerep mangan bareng karo 24 keluarga. Amerga prihatin marang Elizabeth, Bingley bisa nahan ekspresine. Sedulure ora sepiro alus, lan malah ndeleng Darcy kanthi eseman sing ngandhut makna. Elizabeth, supaya bisa ngalihake pikirane ibune, banjur takon apa Charlotte Lucas wis teka menyang Longbourn sakwise dheweke lunga. Iya, dheweke wis teka wingi karo bapake. Sepiro nyenengake Pak William kuwi. Pak Bingley, panjenengan setuju ora? Pancen wong modis, alus lan santai. Dheweke mesti nduweni bahan omongan karo sapa wae. Kuwi sing tak anggep minangka tata krama sing becik. Lan wong-wong sing rumangsa penting nanging ora nate ngomong kuwi salah banget. Apa syarat mangan bareng karo panjenengan? Ora, dheweke bali. Kayane dheweke dibutuhake kanggo gawe jajan isi daging. Nanging aku dhewe Pak Bingley mesti nyewa pelayan sing bisa nindakake prakaryane dhewe. Anak-anakku digedhekke beda, nanging saben wong bebas milih. Lan keluarga Lucas kuwi bocah-bocah sing apik, aku jamin. Sayange dheweke ora ayu. Dudu tegese Charlotte elek banget, nanging dheweke kuwi kanca raketku. Kayane dheweke wanita enom sing nyenengake, ujare Bingley. Oh iya, nanging panjenengan kudu ngakoni dheweke ora ayu. Lady Lucas dhewe kerep kandha kaya ngono, lan marah iri karo kaendahane Jane. Aku ora seneng muji anakku dhewe, nanging pancen Jane ora gampang nemokake wong sing luwih ayu. Kabeh wong uga ngomong kaya ngono. Aku ora mung percaya karo penilaianku dhewe. Nalika umure 16, ana sawijining priya ing omah sedulurku Gardiner ing kutha sing seneng banget tresna marang dheweke. Nganti iparku yakin dheweke bakal nglamar sadurunge kita bali. Nanging ya ora kelakon, mbok menawa dheweke nganggep Jane isih enom. Nanging dheweke tau nulis puisi kanggo Jane lan apik banget. Lan kuwi dadi pungkasan rasa tresnane, ujare Elizabeth kanthi ora sabar. Akeh wong kayane sing kalah amerga cara kaya ngono. Aku penasaran, sapa sing sepisanan nemokake yen puisi kuwi ampuh kanggo ngilangi rasa tresno. Aku wis biasa nganggep puisi minangka panganane katresnon, ujare Darcy. Kanggo katresnon sing kuat lan sehat mesti yo kabeh bakal nguatake sing wis kuat. Nanging yen mung rasa seneng sing tipis lan ringkih, aku yakin siji soneta wae cukup kanggo gawe ilang kabeh. Darcy mung mesem. Lan meneng sing banjur kedadean gawe Elizabeth rada was-was. Wedi yen ibune bakal gawe awake katon ora pantes maneh. Dheweke kepengin ngomong, nanging ora nemokake apa sing kudu diucapake. Lan sawise meneng sedelo, Bu Bennet miwiti maneh matur nuwun marang Pak Bingley amerga kebecikane marang Jane, karo njaluk ngapura amerga uga ngrepotake dheweke karo Lizzie. Pak Bingley njawab kanthi tulus lan sopan, lan meksa adine sing luwih enom supaya uga tumindak sopan lan ngomong sing pantes. Dheweke nindakake sanadyan tanpa rasa ramah sing nyata. Nanging Bu Bennet wis puas lan ora suwe banjur dawuh supaya kretane disiapke. Nalika kuwi, anak wadon sing paling enom langsung maju. Sajrone kunjungan mau, loro bocah kuwi wis padha bisak-bisik. Lan asile, sing paling enom bakal ngelingake Pak Bingley babagan janji sing wis tau diucapake nalika pisanan teka ing desa kanggo nganakake pesta dansa ing Netherfield. Lydia iku bocah wadon sing awake subur lan wis katon dewasa. Umure 15 taun, nanging kulit sing apik lan pasuryan sing ceria dadi kesayangane ibune. Sing amerga rasa tresnane wis nggawa dheweke mlebu ing pergaulan umum luwih awal. Dheweke nduweni semangat urip sing gedhe lan rasa percaya diri alami sing saya tambah amerga perhatiane saka perwira sing seneng karo dheweke amerga panganan enak saka Pak Like lan sikape sing santai. Mula dheweke ora ragu-ragu ngomong karo Pak Bingley babagan pesta lan kanthi langsung ngelingake janji dheweke. Malah nambah yen bakal dadi isin banget yen ora dituruti. Wangsulane marang serangan sing dadakan kuwi gawe ibune seneng banget.
Aku siap banget, aku njamin kanggo netepi janjiku. Lan yen Mbak Yum wis mari, kowe bisa milih dina kanggo pesta kuwi. Nanging, mestine kowe ora pengin nari nalika dhewe lagi lara ta? Lydia banjur lega. Oh iya, kuwi luwih becik ngenteni nganti Jen mari. Lan mestine wektu kuwi Kapten Carter wis bali menyang Meriton maneh. Lan yen panjenengan wis nganakake pesta, tambahe, aku bakal meksa supaya dheweke uga nganakake pesta. Aku bakal ngomong marang Kolonel Forster yen bakal dadi isin yen dheweke ora nindakake. Sakwise kuwi, Bu Bennet lan anak-anake banjur pamit. Lan Elizabeth langsung bali menyang Jane, ninggalake tumindake dhewe lan keluargane dadi bahan omongan loro wanita kuwi lan Pak Darcy. Nanging Pak Darcy ora gelem melu nyalahake dheweke sanadyan Mbak Yu Bingley wis coba kanthi guyonan babagan mripat sing ayu.